Ora omong-omong kowe. Aku sapa aku? Adikku le. Adik kok ora domongin arep mantu. Anggap aku ora nyumbangno piye? Nek utang. Lho. Ora nyumbang kok utang. Sengit aku. Kowe sapa iki? Kula Lengkung, Om. Wah. Lengkung ae? Nggih. Wadah bagus tenan. Engko ge udu anake Petro. Lak jojo cengelmu lho kok. Anakku, bojoku kuwi putra ratu. Oh iya, Dik. Lah iki anake gareng iki. Nolowati, Pak Le. Waduh, ndang semono. Nggih. Tak pek kok. Muni piye kok gajur raine kok piye kowe? Ponakane arep dipek dhewe ora. Ayo kok anakku elek dhewe ya mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Nolo gareng wonten dawuh. Kowe arep duwe gawe mantu. Lah niki calon manten Nolowati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe sak cukupe. Panjenengan kula niku mboten makmun ngoten to, Den kula. Kula malah carane kaya ngoten iki. Kula nek iso niku kula rampungi dhewe. Kula niku sak urarane wong tuwa sing sembodo. Emoh kula nek carane ngoten iki emoh. Matur sembah nuwun nggih, Ndoro. Truk. Cah raisinan. Disumbang kok langsung disaut. Wong butuh iki ora sampurna-werna. Wah. Nolo gareng. Dalam. Arep duwe gawe mantu. Nggih. Aku dititipi Arimbi. No. Matur sembah nuwun. Lah ngono langsung kok ora. Iki kok dinjen nang kene iki lho. Sing nyumbang rung lunga kok wis dinjen. Ndara Werkudara kok ming selawe iki piye iki? Sin-sin kireng ora. Petro. Nggih Ndara dalam wonten dawuh. Ya iki tampanono siseng titipane Sembadra. Nggih, matur nuwun. Ayo, ora dinjen lho, Tru. Ora. Iki kandel kok nek iki ora usah tak injen. Weh, Petro. Iki nyonya bapakmu kuwi udu wong sekeng. Tampano. Juwun ya, Pak. Tiba padha-padha. Nyoreng tamani, Reng. Ya. Ngene bapak iki engko dienggo pusaka, tilikane. Ya, kurang ajar ta, Tru. Ha piye? Ming ditulisi kamu belum beruntung ngene piye?